Masya Allah, Masya Allah. Orang ngendilik dia mau ngambek aku Senin Kemis lah kok kene gur Masya Allah. Lah wong karek keplok-keplok. Reokan yo ora melu urungan. Lah aku kaya kaku rasane kok.
barang. Iya toh ngedrek kok piye lho iki. Oke. Mau. Ki, betul kan terima aja. Masa Allah. Orang ngenteni piye wong ngambek aku Senin Kemis lah kok kene gur masa Allah. Lah wong karek keplok-keplok. Reokan yo ora melu urungan. Lah aku kaya kaku rasane kok. Jejeno iki bocah iki. Ini malah ngomong. Lah wong model kuwi kaya garan kelut. Lah kok sih lagi inyi-inyi wani edrek. Ya paling endak iki menghargai aku sebagai kakak. Lah aku iki luwih tuwek kok kowe to. Ya ora. Lah iya paling endak iki rak nyumagane emas dhisik. Ya ngono wae Lek. Lah kok urung-urung kowe ndodok. Sing nggonmu ki sing endi? Endi sing endi? Tenanan kok. Ya tenan. Ya kowe to. Kowe to wae. Iki lho, kono dijeret kono sik. Di sini. Sek. Betul. Buah iki gak iso. Bu kami tua ki urung apa-apa lah aku ki lek wis nyanyo. Sesone jedingmu yo nesel lho, Bu. Ndak nek dikancing kok. Nggonmu sing endi? No sisine kono. Aku najis muga adoh. Nek kena nggonmu. Aku sing iki telu iki. Heh? Ya wis pilihno sitoke. Sitok-sitok ora apa-apa aku. Ya pilihno. Ora apa-apa. Lah iki malah iki bar servis iki. So, ora padha. Iki padha neh padha lho karo iki malian. Kudu mesin. Ora darono. Aja cecek kono. Najis muga ladoh. Kowe kene. Dikiprah neneh genti aku sing ngedrek. Ya ye.